Anggrek aku iki dalang nang ndi diajeni mosok koyo padake ngono kuwi. Iki uga matur nuwun karo putrane kuwi Mas Andi Halim karo Jindra Manajer Pak Nanang Sumarjono ugi Ibu garwane Pak Maidi Wali Kota Madiun Bu Maidi Kepareng Ramu niku priyaine niku nggih omong-omong lek petuk karo Pak Maidi kok nanggap wayang dhewe ngono ya. Oh nggih. Oh, nggih bulan depan tirose, Pak. Bulan depan. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Pripun, Bu? Oh, habis lebaran, Pak. Amin. Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Alhamdulillah padahal wong ora ngomong apa-apa. Lambene wong duwe ngono kuwi ya Ken ya. Nggih, ngono ben ketara kok berarti apa Bu Bu Maidi. Bu Maidi ki arep lebaran ki nanggap Cahya Kuntadi karo Niken Salindri. Ora pinti sekseni wong akeh, Pak. Terus Sido ben urusan ya, Pak. Lah kok lek ra sido Pak Maidi karo Ibu ya malah izin lho. Awak dhewe nanggap ning ngarep omah Dik, apa ning ngarep omah Pak Maidi. Ade tanggap wae nek kono pentas ngono. Ade pentas dhewe. Ya terus sing bayar sapa? Malah keri balik kuwi. Kok lek wonge sungkan. Nggih, intine selamat sukses untuk Bapak Maidi masih dicintai oleh warga masyarakat Kota Madiun. Alhamdulillah, semoga sehat selalu. Doa yang paling penting itu adalah sehat selalu. Amin. Ya liane masalah rezekiku pikir kari sing penting sehat selalu. Kalau kita tidak sehat tuh kita tidak akan mendapatkan rezeki. Nah, 100. Nggih. Disapa juga itu penggemar jenengan. Disapa juga nggih. Lek karo bapak iki Kyai kene wis kulino mirsani lek karo jenengan arang-arang lho nludak nanti tekan bumi. Nggih, kula teng Madiun nggih jarang-jarang. Nggih ta. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu masyarakat yang ada di Kota Madiun bersinar mendunia. Semoga panjenengan sedaya dipun paringi rezeki kang kathah barokah, saged munggah haji, saged to. Kyai Kota Madiun kene wis munggah kaji kabeh. Mergo ning kene enek replikane Ka'bah ning kene enek. Mendino manasik wong kene iki. Wong Madiun kan jane sugih-sugih Pak. Iya. Wong wis ke Singapura barang wae. Masa? Alun-alune nek Singapura barang, Pak. Oh, lho. Heeh. Sing anyel aku mau lho. Lah nek Palang Sepur to uwi iki nutup. Itu mobilku ning kene. Lah kok sepure liwat mburine mobilku lho, Pak. Ngono kuwi lho anyel nih aku. Iki iso liwat mburiku iki piye lho. Lah Madiun ini kota yang maju lho, Pak. Oh, lho. Sepuri ora dideleh ning gone rel, ning dalan. Ayo kuwi hiasan yo, Nduk. Nggih. Ya saiki nembang Cahyu. Nggih, Pak. Ya iki wis kangen karo suara. Sing halus nih nggih. Halus wae ning engko bar langgam kena dindantukne ngono lho, kaketan sithik. Oh, ngoten. Nyuwune napa, Pak? Men ora ditinggal katresnanmu karo Kyai Madiun lan Bu Wali. Nggih. Aturke ninggal katresnan ngono piye? Setuju ora? Oh, nggih, nggih. Nggih. Nggih di versi C ngoten to, Pak? J iki apa? Jaranan. Oh iya. Cocok versi J. Oke, iki dibawani napa mboten, Pak? Gawani komplit wong sampean eman-eman ora bawa. Ayo. Iki bawani tentang Dimas Niken Salindri. Oh iya to. Niki cakepane niki sing damel niki lemboten klentu Sopo to? Pak Sukron. Pak Sukron. Nggih, terus sing nyanyi Ibun, Heeh. terus jenengan sing nyawang. Oh iya. Aku nyawange marem lho alisan iki, guys. Wis tuwek iki sawange marem ya. Coba dibawani dhisik apa pangkur apa? Nggih. Pangkur Niken Salindri. Delon awakmu nang nggen layar ki lho kan. Masalah. Jam kaya Romeo Juliet dhewe ya. Romeo dan Rempeyek. Ya nduk Niken Salindri. Timen buta yang ram bakat masih nangkling cahyane Oh, gemes.
Terakhir Dri. Driya sumarah mring Dibuat tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri suara emas dari Kota Kediri. Dok pindah rono men seneng. Jenengan ngusir kula to, Pak? Ngusir kula to? Loh, ora kok ngusir sampe ning kene selawase ora. Pak, tak cepeti. Cukup tahu, Pak. Aja kaya ngono kuwi wong gampang mutungan. Tegese kan konsumsi untuk penonton. Nanti waduh meneh. Niki tandane mriki. Nah, nek ngono iki men penggemar sampeyan iso seneng. Lho, ing kruwentel kamera iso kruwentel kaya ngono iki. Ibu yang di sebelah sini mana suaranya? Bapak-bapak di sini mana suaranya? Penggemarku ya. Ibu-ibu yang di depan mana suaranya? Yaku mana suaranya? Jika bengok pecah. Yaku mana suaranya? Sinen mana suaranya? Kacangnya mana suaranya? Cita-citane jenengan dadi niku, Pak. Hah? Apa? Dadi guguk. Sapa? Jenengan. Lho ora ngono kuwi. Tak boleh nih, Pak. Lah enak ora to Pak guguk iki? Ya tidak ngerti loh, Pak. Masa ora ngerti? Ya menurut jenengan enak apa mboten? Lho ora enak. Lah muni yo berat kari mangan ngono iki. Ini tahu mangan. Abene. Yo Niken Salindri langgam saramban terus dijarangke. Wah iki top iki. Monggo. Dados lho. Yuk. Nangis sajroning atiku nalika
bantere kaya ngono, jogetane ya luwese kaya ngono. Sur yang tak pelajari pancen lekuk-lekuke wajah saka Niken Salindri.